Spiritualitas abdi. Panglimbang 5 menit dina Kliwon tanggal 5 Oktober tahun 2020. Kapetik saka Injil Lukas bab 17 ayat 5 tekan ayat 10. Kanggo nggambarake sawijining wong kang gemedhe-gedhe lali asal usuli. Wong Jawa ngrakit sawijining crita judule Petruk dadi ratu. Ing crita, Petruk kang amung batur mau lungguh ngedingkrang ngadhep sak gendul ciu, sinambi sedal sedul udut klembak menyan. Pikirane nggembuleng mumbul sairing keluke udut kang ambune ngebaki ruangan papane dheweke ngrasakake kepenake urip. Ing pangenro-enrani, dheweke ing ngadhep sinanding 70 widodari kang sulistya ing warna sarta wong sak pirang-pirang kang siyaga nuruti kekarepane. Tutuke ora leren mesam-mesem sinambi ngombyang ngalor ngidul. Waosan dina iki uga ngrembug bab abdi. Nanging dudu abdi gemblung kaya Petruk ing cecala, ananging abdi kang mranani penggalih dalem Gusti. Abdi kang mrane penggalih dalem Gusti yaiku abdi kang ora nyongol-nyongolake lelabuhane, apa meneh nuntut anane sembulih utawa kekucah. Abdi kang mranane penggalih dalem Gusti yaiku abdi kang tetep andhap asor nandangi panggawean sak becik-becike, jer kuwi wis dadi kewajibane. Ora ana rasa gelo kuciwa rikala ora antuk panedon nrimo. Ora suda greget lan semangate anggone ladi, nadyan katambah panggawean uga kepara antuk panajat. Dene pancadan pasemon abdi kang mranani penggalih dalem Gusti mau ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak. Tuladha minangka abdi kapratelake ing malem bojone wekasan. Ing kono Gusti Yesus ngraso ageman kang lumrah dienggo dening para abdi, banjur mejiki sikile para murid sinambi paring pakon. Lah yen aku sing jumeneng guru lan Gusti mejiki sikilmu, kowe uga genti padha mejiki sikil. Gusti Yesus piyambak paring tulodo, panjenengane ora nggugat pituas lan sembulih pituas karya-karya welas asih dalem. Kepara saka tumindak becike, panjenengane malah kawales kanthi panyamah panganiaya enggo pinantik ing salib. Sacara mligi, pasemon bab abdi iki katujokake kanggo para pendherek dalem Gusti kang sinampiran ayan minangka panggedhi, pejabat lan saemperi. Minangka pejabat utawa panggedhi wis jamak lan lumrahe, dheweke nindakake ayan sak becik-becike kanggo para andhahan. Pakon dalem Gusti ora antuk diregani lan diajeni migunakake brana apa wae, jer panjenengane wis ngrumentahake urip lan sakeh kabutuhane manungsa. Para tresna PLM kinasih, timbalan minangka pendherek dalem Gusti Yesus sak temene mujudake timbalan dadi abdi. Kaya dene Gusti tansah leladi awake dhewe kabeh, semono uga awake dhewe kudu tansah laden linadenan minangka pratelan leladi panjenengane. Ora perlu nuntut pepulih lan sembulih, jer Gusti pirsa apa kang kita butuhake. Ora perlu nuntut pepulih lan sembulih, jer pituas dalem Gusti wis kita rasakake saben dina, saben menit, kepara saben detik. Urip tanpa nugroho urip lan napas, tak kira awake dhewe wis ora bisa ngrasakake segering hawa padanging surya lan nuwun sewu midhangetake PLM kita iki. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin. Allah Rama kalih swarga, putra dalem lila nilaraken kaluhuran kamulyan swarga sarta ngrasuk diri minangka abdi. Amris slametipun kawula sami. Panjenenganipun ugi boten nuntut panedon trima lan atur panuwun kawula. Mugi kawula saged nulodo putra dalem, ngrasuk kautaman abdi, amris saged leladi paduka lan sesami kanthi bingah lan wetah. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama Sang Putra Tuwinjang Roh Suci. Amin.